Ora aku iki turu, bar sahur turu, arep buka wae, setengah 6 tangi kok. Yo turu ki ngibadah nek poso. Heeh. Ning Batang nek kuwi. Ora. Wis aku tak takon karo kowe, aku gumun nek kowe nyuwara mbuh omongan mbuh apa ki rong mbuh sih. Rasangnya, rasangnya. Tumeh mancung kan jurn ngelok ke si pesek. Aku ra mancung kok iso kok yang ngono ki, tapi ya caranya. Ya kurang ngembes nganu iro nggak raiso. Eh berarti? Iso mau ma itu. Wah, ini pesek ki malah tajem lo penciuman. Tajem dia. Penciuman lagi tajem. Kak Isa. Ambo jajal aku dicium. Ngawur orang, aku kayak bubaran, ya. Kowe weduse sapa kowe mbok dicencang kowe Wiyaga kok sengit karo dalang kowe iki Wiyaga ora kok sengit karo dalang ora lho liyane kowe marep rene kok marep rono dhewe ngungkur kowe iki ora seneng wayanganku ki mbok ya wis terima nonton penonton. Nah, ya ora apa-apa. Saya dalu para aras. Abyor sorot lintang kangku. Ma dap teste sonyo matyo ratri lumrang kandaning pos pito jiwaning putyaniro sang duwit cawara ambruk ngeng ler swaraning matu prontowo manungsung sarine kambang ung ana tangis Bye.
sira ben sang Jiwang arek kumanto sing dalu suraning ratri wonten ing kengkat carita amung sang Jiwang para tangga pati jedul saking barang wetan kang mega sarta gunung-gunung para ingkang bisa mat bawani jagat raya tupi tata sing kamantian dewasane no mau kapus manjine wis ngancik gara-gara sukra mangkara tu umpak mento tete tete kanopo somawar cita hanggar ora kata Buddha Maesa Resmati Mintuna Eka Dwi Tri Catur Ponco Satsapta Asta Nawata Asa Ongo Apa tukang dadi petuan dari kang guru-guru nalika semono amung kinarya ngurmati Wijelora Padmana kawan Kilurah Semar Badranaya Kilurah Nala Garing Kilurah Petruk Kanrong Bolong Sumawana Kilurah Bagong ingkang sami gegojekan madaning alas ora rombo nalika semono tindake roh sang para kawan medal telatah ngeksi gondo Kopong karate pang oh kembang popong karate pang sari mulat
wis rasa sing-sing. Hop. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Sadèrèngipun kula atur nuwun, nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salam budaya. Ya luar biasa pancen. Warga ing tlatah Gulung iki pancen piyayi sing budaya kabeh. Walah. Lah ora kepiye iki mau esuk luar biasa panyengkuyungane para warga ing RT Gulung kene. Wah, padha ngewangi kerja bakti. Masang terpal tenda dan sepiturute wah luar biasa tenan. Sing masak ibu-ibu wah jan tak petuki ning pawon mau katon seneng-seneng. Ikhlas kabeh keton ikhlas le nindakake kewajiban ya alhamdulillah dalu punika kula atur kula nuwun wonten ing tlatah wonten ing laladan padukuhan Gelung Desa Sanggari Wonosari matur sembah nuwun wonten ing dalemipun Ki Sulis Priyanto tepatipun wonten ing Sanggar Omah Mayang Gautama menika wonten ing pendopo Omah Wayang Gautama ya jan luar biasa panjenengan Ki Sulis Priyanto. Oh, apa ora kepiye? Dalu punika gelar kelir dobel. Dalu punika gelar kelir dobel ingkang setunggal wonten ing jero mriku. Mriku ngganten kelir. Mula kula wastani gelar kelir dobel alhamdulillah. Dalu punika kanthi ajit adicara spell virtual. Jilid kedua setelah tanggal 1 April kemarin dipun sambung tanggal 8 April dipun tutup wonten ing tanggal 15 April sebelum lebaran wonten ing dalem kula wonten ing gubuk kula wonten ing jeruk legi mereka alhamdulillah dalu punika gingiras mantes kepian RT Gelung mriki. Pancen ngene ya. Demenake tenan kaya penjane Pak Dipung, Pak Ipung. Periode sak menika mriko nembe dados RT. Ning periode tahun depan 2024 mriko piyambakipun badhe nyalon presiden. Pasanipun kalian wakil presidenipun Wiro Amin Ces. Kanca gulang-gulung turu terminal ya ngene menika. Nggih, kula ki ngatur mapah matur nuwun dumateng setunggal Bapak Dukuh Gelung. Janipun Bapak Gandung Suwasno SE. Angga kalih kula matur sembah nuwun sanget dumateng sedaya para warga kalian Karang Taruna warga Gelung. Ugi kula atur panuwun dumateng Bapak Kapolsek Wonosari. Ugi kula atur panuwun dumateng persewaan ringgit gamelan panjenenganipun Bapak Totro Prasetyo. Iki sing perangkate bengi iki diagem ya kuwi kakuwane Bapak Totro Prasetyo. Iki wayange campur ana wayange Pak Totro, ana wayangku dhewe, terus ana wayange Ki Sulis Priyanto. Ngono. Sing wayangku dhewe sing endi? Ayo sing disimping prodo kabeh iki nggon aku kabeh. Mboten sing disimpen karo kagunganipun Ki Totro. Lah sing ya campur ora iso ora usah sebutke dhewe-dhewe. Menika. Lajeng kula ugi ngaturaken panuwun dhumateng panjenenganipun Mas Mas Blendis nggih menika owneripun Blends Audio Sound System. Wah luar biasa. Panyengkuyunge wajan ngejo. Iki sound sisteme mendukung sekali iki Mas Blend. Saestu bengi iki sone jan kepenak. Para warga ya remen. Nek sone kepenak ora nganging-nganging kuwi iki sing diidolakan ki son sing jan bener-bener apik matur sembah nuwun nggih namung sekamat ingkang saged kula aturaken mbok bilih kata kalepatan anggen kula ngasta dalu punika kula nyuwun pangapunten tunjung goreng rene-reng siap tembange ora manut kaya iya sing sedih-sedih apa sing seneng seneng-seneng kaya aya kudangan to oh ya wis lendro apa melok ta bebas karepmu
gudangan ane. Ayo kono gudangan ane yang buri kono mau. Iya. Kino tangkutang tan sapi solelati. Kabare ah apik. Wah ya aku pas apa sengen iki nanti kegiatan to. Gak mangane gabut nunggu buka ora iso turu ming ketap ketip matane arep mlaku rono kok rono warung buka. Mlaku rono kok ming kali kula nomahe ming kali loro mah kali ya wis arep ngopo. Akhirnya aku ngundang Juang tak jak ngopi. Eh ya karo nunggu-nunggu buka to. Lah iya. Ora masalah. Ayo. Wes sesuk awan nang nggon aku ya. Apa? Ya kuwi ngopi karo nunggu bukamu. Oh siap. Loh. Patak ndasmu lho, Reng. Ngapa ta? Ngopi kok karo nunggu buka kowe iki poso apa ora? Weh, iki mau sedina iki mau godhakanku jan abot tenan. Apa ya? Wes sedina poso isih iki kon ngendang, Pak. Wes pokoke. Kok aku wis suwe ora nyekel kendang, Bro. Ha iya ora apa-apa. Ah sing jeneng kewajiban ya kudu dilakoni. Ha iya bot-bote aku ngetutke adiku lanang Arjo Dakiman. Ki parapan ku le apa le jenenge RT ne kuwi pen asem tenan. Ha iya ora apa-apa. Sing penting do seneng. Ha iya. RT ne Jaya Gedang. Po. Pak Deipung kuwi ya Jaya Gedang. Ha iya. Yakin iki sesuk bar apa lusat-lusat iki kabeh njur dutarian. Ayo wis RT-ne kuwi kena tarian tarian. Iya. Aku dolan rene iki sedina iki ya ming anu wae. Aki esuk-esuk kae. Oh ya para warga sami tarian siaran ning masjid kulon anu kidul kae. Lah nggo ngopo? Omonge nggo tembunge nggo tuku rokok Pak RT. Lah iya. Ning aku seneng gak, Truk? Apa? Warga ngelung kene iki kompak. Kompake. Wes, ora ngerti apa piye iki kepiye. Setiap rumah dihidupkan lagi yang namanya tradisi apa jimpitan. Iya. Beras ora, sasane beras di anu 500-an. Oh iya. Ya kuwi dinggo dinggo meningkatkan kemiskinan. Apa mengurangi angka kemiskinan. Keliru to ya antem iki lho, Rek. Mengurangi angka kemiskinan. Oh, ngono. Mengurangi angka kemiskinan. Kemiskinan Pak RT memang. Ya iya. Ayo mengurangi angka kemiskinan kemiskinan Pak RT. Ayo engko dhewe. Iya. Ya iya. Mas Podo ya ngono wah ya jan luar biasa. Iya. Pak Dukuh ya pancen antusiase ya luar biasa tenan. Kompak, Bro. Ya iya. Ya, aku ki rong suwe tepung karo Mas. Gane bapak ki Sulis Priyanto ki rong suwe ning ya iso akrab koyo ngene iki nek ora mergo sing jeneng wayang ki ora ora mungkin to. Ha iya. Ora mungkin iso akrab nek ora mergo pentas ngene iki. Ha iya mulane kuwi. Mulane ya awake dhewe kudu mempertahankan, kudu seneng. Ya.
sing pertama yo aku ra njaluk supaya didukung kuwi ora. Sing penting nek pancen seneng yo ayo gabung. Skill nomor 2, sing nomor 1 kuwi lahir lan batine. Iya. Mana? Tenanan dukung lahir batin kuwi sing di apa jenenge kunci utama. Iya. Mengko nek sepisan iso lahir batin mengko nomor 2 skill arep belajar kuwi mengunyah kuwi engko iso cepet banget. Oh, ngono. Heeh. Mula kanca-kanca ki ya wis tak kompake kabeh. Iya. Wis ora ana sing grundelan ning buri. Iya. Lah apa mbiyen ana? Ya mbiyen ki ya jane ora ana. Ini ya tetep wae dirapikan ngono lho, Tru. Iya. Heeh, di pemasukan kok pemasukan di masukan apa wae ya diomongke langsung. Iya. Mergo ngelingi awake dhewe iki jan berjuang saka nol tenanan ya le tenan. Ha iya. Sekale jaman awake dhewe gelar-geleran ning emper kae. Iya, kelir ming nganggo sapa kain putih wayange ming prin-prinan kelingan ora kowe kelingan. Kuwi juang Aji Alpan ngono kuwi rong melu. Iya. Kimpul barang ya rong melu, rong ana saepange dhisik. Iya. Aja kali. Iya. Kuwi jan ketegelen tenan cah kuwi. Iya, wis ora apa-apa, penting dicatet karo Gusti Allah. Iya. Aja kali. Anu Kang. Dia mangi kaya. Bengi iki acarane apa to? Spell virtual sing kloter kedua. Eh ngono iya. Lakone lakone ora rasa ngandake lakon kowe iki lakon kuwi rahasia. Lho ora elek to sangkene. Kadene cah kowe iki ketegelen tenan, ketegelen tenan. Senengane aru sapa ya ceplas-ceplas. Eh ya apa pun kuwi nek ora nang kuwi sepi lho terus. Iya. Suatu saat kita akan kangen karo penjane Mas Juang Perkasa. Yakin. Utar lah tak balik ta. Lah ya mugi aja sok nyuwarani wong tenan. Iya, alhamdulillah. RT ini jan luar biasa pokoknya. Iya. Jaya Gedang. Jaya Gedang. Iya. Iya kaya terus. Iya. Iki karo maca pamundutan-pamundutan lho. Iya. Iki ana masuk saka siji Sugeng Dalu Kulo Haryono saking Bandung nderek support Mazda. Request lagu Sisi Deman matur suwun nggih matur sembah nuwun. Iya. Terus ana saka iki kok papat terus lima iki siji loro telune endi iki? Terus saka Uminya Afia Cirebon nyuwun lagu Ali-ali ingkang nyekar Nduk Mega mugi barokah sedaya. Amin sembah nuwun. Terus ana iki assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Cipto Suparno Klegung. Wo Mbah Cip. Wah kuwi warunge wis kondang tenan lho, kondang. Ha iya. Minta lagu Pepeling ingkang nyekar Mbak Mega. Ya, mengko iki pun kurang kenal. Ya. Setia Tuhu. Waduh. Tanggal 15 Pak. Ha iya Setia Tuhu ya gamelane Slendro ya ndak bisa. Apa VCD wae Setia Tuhu karaoke. Ya ora apa-apa. Buat apa iki? Buat Bapak Ibu Mas Daka Lovers se-Indonesia di mana berada, nggih. Salam kenal, salam budaya, lestari budayaku. Sawer 300.000 matur sembah nuwun. Oh. Terus ana saka Fajar Group persiapan tenda dan perlengkapan pernikahan. Grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, cuci mobil. Ya, penjara pun Bopo Haji Saidi, kalian aja tinem. Wow, Pak Saidi. Iya. Pak Saidi rawuh to. Iya. Pak Saidi sapa? Kuwi lho. Kakang Nelik Sibas. Eh, wong. Waduh, plek ketiplek.
sing beda ming nasibe. Aya. Pak Haji Saidi, iya. Selamat madan sukses selalu. Ya amin. Minta lagu Kembang Rawe kanan Camping Gunung, siap. Ya, terus ana saka CV Kendali Sada Group Mas Bayu Waskito. Wo, Mas Bayu. Ya. Mas Bayu iki rayine Ki Sulis Priyanto, ora ngono. Penjane iki ya dalang, Bro. Iya. Iki ngeresake apa ya kira? Lho kok ora ana tulisane ngeresake apa? Eh ya engko dipinangkani bareng-bareng ya, Bro. Iya. Oh ya ora apa-apa. Siap mengko diaturi neng panggung wae. Iya. Wah, kok nek ngerti suarane jan apik tenan. Iya. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Dah saking Mas Sahrul Sun saking Mas Jakalover Pusat Klegung. Ya. Nyuwun podang kuning duit Mas Dah Mega. Salam guyub rukun, salam paseduluran selawase, salam budaya. Lestari budayaku. Sawer 1000 kok kandel timen. Oh, reketan loro aja. Aja. Eh, alhamdulillah ya. Saking Mas Jakalover Indonesia. Menika wonten sumbang sih 700.000 alhamdulillah nyuwun lagu bebeling ya. Ayo dipinangkane siji-siji. Ayo. Sing pertama iki ya. Pepeling kuwi kanggo ngelingke kewajibane awake dhewe minangka umat muslim ya. Muslimin wal muslimat. Ya. Iya alhamdulillah. Langsung wae ya to. Ya dikurke. Ya. Iki dienggo mbuka gending apa tetembangan ya. Bawane arep wis kabeh sinden kita takone bawa. Oh iya. Kabeh kanca-kanca sinden kita takone bawa. Ya. Diwiwiti saka ana saka lor mengidul diwing tekan saka Dik Mega tekan Butarni. Oh iya. Ayo Dik Mega dibawani ya. Apa matur sih ning iki lalajan gelung ya. Nggih ngaturaken kula nuwun wilujeng dalu kagem sedaya pamirsa. Heeh. Iya. Ayo dibawani dandang kula. Oh iya. Aku ya arep karo promosi. Iya. Angger wis promosi ngene mesti engko dibayar karo sing kon promosike. Wah genah. Mula nek aku semangat. Iya. Ki dagangane. Iki jenenge apa? Dapat khas Delingo iki ya iki. Iya. Iki regane 7000. Oh iya. Iki ana rasa orang kok saiki iki cok ana cappuccino cincau iki coklat choco milk ya. Engke ngresaken sesambutan kalian Mbak Saras mengke bonus sak bakule anu sak plastik yo sak wingi ngawur lambene jane. Ya dioper Mbak Anggi. Oh ya mong kuwi rukun Islam pun
iki mburi do gayeng. Lah ngopo? Ngrembug iki lho sinden. Rasan-rasan ora. Oh kae si Saras iki ngene-ngene. Anggi ngene-ngene. Ah, lha kok iki yo ngene iki. Nek iki dasare seneng yo seneng ngono wae ora usah ditutup-tutupi. Ah wong-wonge ora mangkat kok ane sing ngomong ngono kuwi bareng. Sapa? Wis ana wae sono. Iki ora usah melu-melu. Iki rembugan tuwa. Oh iya. Awas dincer. Ayo. Ayo Mbak Saras. Kang angka loro salat ini dene kang telu aku jorong nepungke apa ki sulis broncong kuwi sapa. Lho, wis suka sing tepung kok ya, seniman sak Indonesia iki sing sapa sing ora kenal karo Ki Sulis Brojong. Ora maksude lho. Neng apa? Organisasine awake dhewe iki berkecimpung sebagai apa? Ngono. Ayo sebagai pembimbing ya, sebagai yoga penabuh. Ora ngono wis ya. Awal pertamane nyepeng kendang. Saiki drum. Ora ngono. Ha iya. Sing ngendang penjarane Kironi AW. Fried chicken ora. AW iki ono sing fried chicken ka terus. Ora nganggo fried chicken nyebut merek antemi ora. Roni AW iki Roni Ahmad Wahyudi. Ngono iya. Bengi iki putrane ya teko. Heeh. Penjarane Mas Bima. Putrane Mas Roni. Iya. Uyo dalang cilik. Neng ngono iya. Ngono. Ya, tekan sapa iki, Mang? Oh iya. Saiki Mbak Yoga. Ya. Ayo Yoga ben sehat. Oke, tak diai dawet. Wah. Awe tanpa aku. Sangkeme ngawur tenan gareng. Ya. Mulai ya. Ramadan. Mayat. Ramadan nindak napa sa. Ada. Iya. Dapat zakat. Up. Aper butia. Iya, mentek tekan kono kok. Iya. Ngeli mong ibadah haji. Hop, Butarni. Iya. Rukun Islam sampurna. Monggo Mas Kimbol. Yeah.
matur nuwun. Ha iya. Pancen gayeng tenan yogaku. Ha iya. Pak yogamu, kanca-kanca seniman sak Gunung Kidul, ora iya. Alhamdulillah panyekuyungane sing saka Magelang yana ana. Panjenengane Mas Moko ja karo Mbak Yoga, wah jan aduh-aduh. Semangat nggone nguri-uri budaya Jawa. Aja. Tekan kene lho bayangno rek. Magelang saka Magelang tekan kene iki, wah iki ana request bonus bulpen alhamdulillah. Lah ngapa melu rene? Ora wis tekan kene tak pek. Ora iso. Heeh, iki pamurutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking TN Mandiri Seafood ikan laut Pak Tukino alamat Ngulorejo RT 04 Nyuwun Gending Setunggal Selendang Biru kalian Podiang Kuning. Ya alhamdulillah. Iki juragane bakmi yo. Rawuh iki. Sapa? Kang Surawan. Oh ya. Aja, poprai leh total, buah itu ditinggal semprung. Aja, angger wis nganggo jaket lorek-lorek, terus topi diwalek, wah genah iki. Iki mengko mulih mesti melipir. Aja, bagi seneng kamu kaya ngono lah. Iki yana pamrutan, Ayang ini lho bakong teko iki nggo berkah nggo pamundutan. Omong sapa? Tak nggo dhewe. Ya ora ngono to Le. Iki mengko ya hasil akhire disumbangke kanggo sing membutuhkan. Lare yatim piatu ya, kaum-kaum duafa ya, pokoke ya sing membutuhkan, fakir miskin dan sebagainya ya. Dari Pak Amprih Basuki Tangerang nyuwun lagu lali janjine. Waduh, mumet aku. Tanggal 15 meneh. Baja. Sawer transfer 500.000 ya. Dari Bapak Wasono Raharjo Bekasi. Sawer 400.000 kagem kaum duafa. Baja. Saking Pak Adivis Purwodadi nyuwun loro asmara kang anu Dik Mega 100.000. Baja, siap. Sendro pelok elok to wayah tanggal 15 ayang yo lali kok jarene ayo radut sesuk rencana sing neng gunaku insyaallah sewengi reng oh iya sewengi ra masalah ya takon sahur neng gunaku sing do poso sahur neng gunaku sing ora poso mulai ora apa-apa ya ngono. Ala kowe muni poso padune arep golek labu. Ora ndek aku mawe. Iya. Heeh. Lah iya. Iki ya. Oh iki nobar ana ngendi iki? Di WA aku ya. Heeh. Wah jan luar biasa tenan acara bengi iki. Lah iya. RT ini semangatnya luar biasa, ngelumpuknya para warga-warganya, wah kompak. Iya. Angger esok-esok ini ada ibu-ibu senam itu sebagai aku. Siapa? Pak RT ini. Rene oleh, ada senam ini. Wes kayak mang tonton piyambak, mang nikmati piyambak. Ayo. Nan Pak Dipung ki nuwun sewu arepa usiane nuwun sewu wis anu nang isih semangat ya. Semangat dalam menonton ibu-ibu senam. Ha iya. Mulane kok aku weruh karo Pak Dipung karo ibu-ibu ki loyal banget. Ibu-ibu sing senam tenggen kula mawon kula cepai wedang pun mulai kula sangoni wah lah jebule ada maksud ayo ora apa-apa penting padha seneng kaya senam ki liyane nyenengke ati ya nyehatke awak lah ya ora mung nyenengke ati nyenengke RT ne bareng
Iya. Ning iki mau parah. Lah ngopo? Aku arep adus ning kene ora ana sabun. Iki sing dimaki kepiye? Ora ana sabun. Aja dikelirke. Eh ora. Iki perjalanan hidup kok. Iki ana botolan kok. Oh, facial wash. Ora sito. Ha tenan awakku glowing. Ayo. Ayo sabunan kepepete sabunan nggo apa facial wash. Facial, facial, facial. Ayo. Iki mau ana pamundutan ali-ali. Oh iya. Di bawah ni pojang kuning wae. Ambok yo liyane. Sing klasik-klasik ora tau metu yo saiki tak tokne. Juang ajeng bawa. Oh bajikur e. Ngarani rasida ane. Tak ngokon sing klasik-klas wae. Sesuk gek tak perampingan. Sing ora ikhlas kuwi. Sapa juang kuwi ora ikhlas rebo. Kon walah. Iya. Sak karepmu. Kan ono algojo. Tolong ini merusak ketentraman dan kenyamanan, tolong disingkirkan. Ono wis beres. Iso temancep ning sawah kowe. Iya. Aku ancamane medeni men tenan. Iya. Ha. Ana Dik Mega bawa ali-ali terus mengko ditembangke. Oh iya. Iya. Cekel Mega alon-alon aja nggon kono nek nyekel. Lanya, Pak. Oh nggih, Pak. Matur suwun. Nek kono le mboten kula to, Pak? Oh nggih. Calke ora apa-apa. Tidak. Kok sewu? Ora kuwi lho ana jerone. Walah, heeh. Matur nuwun pitrae urang boten. Aja ndelok saka jabone mangkane iki. Ayo aku arep ndelok jeromu ora oleh. Wis ngawur. Ati ngono. Heeh, ati ora oleh. Anane kuwi ya kuwi. Ha iya. Ya. Senang kula. Lali aja. Lali. Li. Kurung. Iki sing kagungan dalem ngempul. Oh iya. Dong iki perintah-perintah wae kok ya reng. Iya. Malah miyaga. Ayo jenenge semangat berbudaya ngono kuwi. Iya. Aja dianggap sepele. Nyapa mesam-mesam? Eh, ngapa mesam-mesam? Ora oleh. Selagine isih iso tersenyum, tersenyum lah. Oh. Oh. Aku ki mbayangke kok RT-ne kok kaya ngono timen. Iya. Ya. Sanggondeli
iki nek arek ngombe instruksine ya ja kudu dikocok sik oh ya kan ngisor ki ana endapan apa jare bakteri ayo kuwi sing marahi krasa kuwi kuwi ya iki nek ora dikocok langsung diombe ki ora enak makane ben enak sik ya dikocok sik oh ya yen dadi loro kula sedih rinten dalu kok tutorial aku yang mandiri kok tutorial yang YouTube ono sing sehat iki kepi ayo ketok-ketokan kewala nganti-anti besok apa bakal beli juang edan ayo yen beli bejo kula iya kadang aku ki njipo yoga ki saka RSJ to apa ya ya kuwi nek aku mung jupuk siji ndak nek kabeh ndak ora prayoga oh iya sing nyaron kuwi iya kuwi jumputan saka RSD iya iya yo Dek Mega ngagemo ali aliku pangri kowe aku gumun nek we nyuwara mbuh omongan mbuh apa ki rong mesti rasang nyek ora sang nyek tumeh mancung we njur ngelokke sik pesek aku ora mancung kok iso kaya ngono ki kepiye ya carane ya kudu ngembes nganu irung kok ora iso eh berarti iso mau maido wah nek pesek ki malah tajem lho penciumane tajem piye penciumane ki tajem kok iso ambek jajal aku dicium ngawur ora orang gane saiki piye eh saiki piye anggo sendal wah jigur ya aja
Yo aja lah. Lah nganggo apa? Ha yo apa lah. Lah kuwi. Padha padu kudu mung suwe ya, Wang. Wadung kowe engko. Yo. Pilihanku mripatiku. Masuk kon ngene ta ya. Aku malah dogi nek kok ngene iki. Dogi. Eh? Apa ya? Nek apa rada isin-isin? Grogi kok dogi ayo kowe. Nek dogi iki gaya kok. Ya. Ngawur. Poso-poso. Poso-poso ya ben wong ana wengi. Oh iya. Ya, ya dientekke. Pilihanku panas yang diganjel. Nah iya. Bantale diganjel men ora muni. Men orang grebegi tanggane. Ayo. Lah ngopo? Sembuh ya. Ali-ali sampun dipinangkani. Ya iya. Kema ya ana pamundutan saka dulur-dulur Mas Daka lovers ya. Kuwi pancen kudu dipinangkani ya mergane. Mergane ya pancen ya. Awak dhewe iki wis apa kok resmi ya murni dana apa oleh hasil saka saweran ki mengko di ndumke kanggo para-para sing membutuhkan. Ha iya, juang arep muni aku muni ngono ora. Ora senengane ora. Apa ora kurang-kurang lehmu bisnis Bangkok? Ha iya. Oh, cah kok kurang bersyukur ngono kuwi jenenge. Nek ana kowe ndek dhuwit 1000 tok syukuri mengko nambah. Oh. Ngono kuwi jenengan wong iki. Lah iya. Wis gak kapan-kapan ayo dolan nang omahe wae.
PTE didol. Aku arep piyoso wayang meneh. Oh iya. Lah ngrepoti apane? Nek nek kecekel sing resiko ya aku dhewe. Neko-neko ora iya. Nek nyolong pitikmu ki tak kira halal kok nang agama. Iya, iki senengane kok. Saking Pak Surawan Sineman kanggo Mas Ipung. Sawere 101.000. Iya. Kuwi sing 1000 kuwi biaya penanganan. Kaya nek transfer iki transfer langsung. Iya. Dari Pak Ahmad Jakarta Selatan. Transfer 200.000 nyuwun lagu Sinom. Iya. Sinom ki oke. Ana Sinom Parijoto. Ana Sinom oke pokoke. Iya. Iya. Ana neh ora iki kok teng selebar iki. Leh ku nata iki kepiye ta iki? Iya. Oh iki ana saking Pak Wasono Kutut Manggung. Oh iya, pelok barang. Yo sok nek pelok barang neng gunaku. Gunaku nggawa pelok barang. Ah iya. Iya. Nek iki sementara Kutut Manggung Slendro sik. Oh iya. Aku ki kurang piye to aku ki jane truk. Pak Wasono wis anggap dulurku dhewe. Oh iya. Mula kuwi aku mengko mesti milihke sinden sing ayu. Ya. Ayo. Ya. Iki ana anu iki, Reng. Saka ke Pak Surawan ana Jineman. Oh iya. Jinemane apa? Wis bebas kersane sapa ki? Mbak Anggi. Oh iya. Iya. Nah, aku roh kok Kang Surawan kuwi damane Mbak Anggi. Oh iya. Tenan. Iya. RT ini mah kerungu ngadep mic. Iya. Monggo Mbak Anggi. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Apa? Nek Mbak Anggi yo jan alus tenan kok piyayine. Ha iya. Lo idamane sing idamane sing demung kuwi. Wah iya. Sing demung ki eneng loro. Sing etan lah sing demung kuwi. Komposere, komposere suwuk. Iya. Kuwi idamane kuwi. Iya. Aku kuwi jane kepiye to? Anu Mas. Angger ngene sithik kok bojoku ngene. Ayo kowe iki kudune bersyukur. Bojomu ki tresno tenan karo kowe. Ngono kae kuwi. Malah le balesi aku salah kirim kok jebule salah kirim ngopo? Donge aku curhat ki ben enek sing mbelani aku kok malah mbelani bojoku genti. Ayo kowe sing kurang bersyukur. Iya, Mbak Anggi gendingen apa jenemane napa? Klambi lurik mawon. Oh, nggih. Klambi lurik. Iya. Monggo. Kemana? Halus. Lambi lure. Junior. Iya. Lira. Oh,
ono nawala truk apa dapat traktiran bukber untuk Semakru Ansor Laras, alhamdulillah. Dari Pak Rudi di Jogja sama hampers lebaran, alhamdulillah. Seneng aku. Aja ono sing peduli ini seneng seneng. Kaca-kaca poso, pokoknya poso, raposo tetep madang, mangkat nih. Wah iya, jangan, pokoknya mbahmu, lekmu, bapakmu, mamakmu, jangan kabeh. Kru kok? Iya. Kanca? Iya. Sedulur? Wah iya. Ini khusus yang nyaron ora sah. Iya kabeh kok iya senengane ora. Ya, matur sembah nuwun mugi berkah sehat selalu Pak Rudi. Gang kita dalam motoring Jogja. Ya, moga bangi. Dipun lajengaken. Menggunakan adat dan tata krama. Ditata muni sampun ngono kuwi ora ming sampun Pak, ora ming ngono tok ning sampun saka ana larasane saka 6 ning 2. 6 ro sampun. Dadi iki etikane iki oleh ngono. Ha iya, tenan kuwi beretika dan beradab. Iya, beradab kok beradab. Aja, beda karo juang kae. Apa? Nek kaki wong akhlakles. Aja. Ngaku dhewe. Aja. Iya. Iya. Ki oce akeh banget iki. Wah iya. Lagu Sinom Parisada. Iya. Isih ana, iya. Terus apa iki podhang kuning ana? Oh ya, sing urung dipinangi tak dhewekne. Ya kembang rawe caping gunung ana. Ya. Ku sinom ki keri dhewe wae. Oh ya. Di men len terus kelakon ki men ora kesemangaten. Men netral wae lho biasa wae. Iya. Iya, podhang kuning urung, kembang rawe urung, caping gunung ya urung. Ya. Iki aku caping gunung aku njaluk sing bawa kakung. Oh ya. Mas Hendra, ya. Acak wis nyambleng. Iya. Rebapane iki halus, suarane apa halus ora sipen. Iya. Songko halus sing nganti ora gelem nyuara. Iya. Wong ya ana wiraswara kali. Lah iya mulo kuwi. Iya. Ora apa-apa. Iki ya dalang lho iki. Iya. Wah. Wong foto profile wah jan ning ngapa ngisor blincang ngadep debok ngene kuwi jan sawang karo nyekel cempol wah jan kaya Dimas Tejo. Aja persis pas kaya aku werna kok. Iya ana Pak Pardi, ana Pak Parjo, ana Pak Warisa. Oh iya. Caping gunung ben dibawani ya, salah satu diantaranya. Oh ya. Aku nuding Pak Parjo. Oh ya. Iya. Iki ngene-ngene iki meneng-meneng iki arang sing ngerti apa cerita kehidupan kesehariane Pak Parjo lho. Apa ya? Wah, wis saben bengi kok, Reng. Oh. Tenan.
Wis saben bengi. Yakin. Iya. Nah, awan kan poso. Saben bengi iki le traweh ngono. Oh, beda karo kanca-kanca yoga liyane ora traweh. Aku ya ora kok. Ya. Monggo Pak Parjo diakep mike. Iya. Mboten ragu-ragu nyuwara. Niki namung sepelan. Niki namung sepelan. Mboten bayaran. Go. Saben bengi. Iki nek ora mergo ngrokoke banter ngono suarane jan musuh. Wah, kaya Kianom Surata. Iya. Nyawa. Suang nyolot kok telat le nyolot telat oh ra tenan to reti ora kon aku iya yen mamajang mung mong karo janur kuning teniningan kembang bae waton pancitan pacitan pacitan panas utia panas utian utian panas aleng-aleng capek gunung ojo kabeh tulisane monggo mas ayo keiming mas keiming mas kayak sopir Mbah Walo ya kayak yakin kena ditulari kayak pas iya kicing ya dibacot ke mawon ya natian wadon sarwi rasul kumandang suarane balalan kaose biru Yeah.
Wah, kepenak iki apa rekamane YouTube iki dienggo ngopi karo nunggu buka. Sesap. Ya iya. Wah, jane iki tenan iki godhaanku sawan iki mau wah luar biasa. Bareng krungu matra aku langsung lu malah kasung tuwa iki aman tuwa. Jebule adan luhur. Iya. Ah ya ora apa-apa mbeduk. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niat ingsun poso mbeduk. Ngombe es teh sak gelas. Ora apa-apa. Yo, Mbak Saras. Iya. Sekar pisan. Caping gunung sampun wipun pinangkani. Iya. Ki mau pamundutan saka sedulur. Iya, sedulur awake dhewe. Mbok sing ngendi iki wis mencar-mencar kok. Iya, ora apa-apa. Terus, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula saking Boyolali penggemar Mazda saking Pak Abdul Mufid transfer 300.000. Iya, mboten ngersakaken nelagon. Oh iya. Alhamdulillah iki rezekine awake dhewe. Iya, terus mengko di disumbangkan yang sing membutuhkan. Iya. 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 Bener. Iya. Terus ana apa neh le? Sinom. Iya. Ampun nintingi tunjung riyen. Niki tesih dangu. No no no. Aku urung. Iya, iki agek jam 12 kurang piro iki? Seprapat punjul rong menit. Iya. Waduh, apa kowe mak tuang-tuang. Kaya film India. Weh. Rungokke sik. Malah noleh. Iya, iki mau ana pamundutan kembang apa kok kembang rawe. Oh, iki Capeng Gunung mau saka Pak Saidi. Ya, Pak Haji Saidi. Ana apa Dang Kuning saka Mas Sahrul Sun. Oh iya. Dipinangkani langsung bae. Iya. Ana panjenengane Mbak Yoga sing urung. Iya. Urung minangkani itu teman. Iya, men diselirani kalau Mbak Yoga. Wilujeng dalu Mbak Yoga. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Da. Bagong. Oh, Bagong nggih.
Nek. Niki jan iki ana pamundutan pedang kuning. Nah, gandeng panjenengan sing sak menika minangka sulih sarianipun saking panjenenganipun Mbak Niken ingkang ahli permanukan lajeng sak menika ingkang ahli manuk menika panjenengan. Kula kula suwun panjenengan ingkang ngaturaken lelagon pedang kuning menika dipun bawani komplit. Ya. Nggih. Nggih, monggo. Natian wujud temong peksi arepa meng manuk we tenan agawita lineng pra ngelidih lari ini nah kelaku kepencet iya nyanding nyanding bisa tadi tombo rusak dagang ora. Enggak langgamke. Ya. Isa awan ning opo? Kanggo menen. Thank you.
Assalamualaikum. Tok gancel, tok gancel, tok gancel. Nuwun ya podhang kuning wis tra ya wis iki sing urung ana iki ya iki juragane apa tengu rengu kok tengu nyokot namune ora rengu ya iki podhang kuning mau wis pamundutan saka Mas Sunar Mas Sahrul Sun ya mbuh tak tambahin nar ngono wae wis mbuh perkara jenenge Sundari tak tambahi Sunar. Iya ora apa-apa. Ya ora apa-apa men bagus kok. Iya. Setya Tugu, Setya Tugu, Setya Tugu rong. Iya. Ayo kuwi esuk tanggal 15. Heeh. Setya Tugu sing stasiun Tugu. Setya Tugu ki pelok. Ngono iya. Aja waton. Muni kowe ora iki nang daleme pepunden ha iya Ki Ageng Jaya Gedang RT-ne kaya ha iya angger guyu guyu ki kaya entek baterene dadi ning malah nular ngono kuwi marai kepengen geguyu gendhe ha iya Ayo aku mah geteko iki aku wis ditawani lemet. Di pondhenan iki mboten pirsa kula niku poso. Wah wis men jenenge godaan setan. Terus Pakde Suparomo ngene iki. Ayo sing ngomong setan ora ana iki sapa? Iki godaan setan ki ana, setane ya ketok. Aku ya wangsulan. Oh lah iki gedene semene aku ya ngono. Ayo. Ngawur ora senane. Oh tenan kok. Teko-teko tawani lemet. Ayo. Ora reti wong poso aneh. Ha iya. Kowe mau. Ha iya nek aku. Wah, jan pokoke awan iki sedina iki godaanku jan besar. Mambengi bar latihan. Aku oleh ku turu lagi jam 4 turu kok jam tangi esuk aku, Gong. Tenan. Lah iya, ha iya. Pesan godaane iki jan besar tenan. Aku krungatan kowe mau. Allah malah kasentu aku. Jebul ajaran luhur. Ya ora apa-apa, oleh lanjut kok. Lanjut le mangan ngono lanjut le poso lanjut le mangan ayo ora apa-apa ya ana apa neh le iki yo keh tro ana sinom ana saka sing apa ke selendang biru malah urung ya iki tak apa jenenge ngonekno tengu rengu ayo Ayo rengu ya. Sapa sing minangkani Butia kepengin minangkani. Oh iya. Ngacung Butia. Ha iya. Angger angger aku noleh Butia ki, Butia langsung mboten, ah iki mesti aku kon nganu rengu. Valid no debat. Iya. Monggo Butia. Enten bawane mboten ta? Wonten. Oh nggih. Komplek mawon sekalian. Iya. Di bawah nih ya enggak tanggung beda wat ya. Memanismu merah hati
apa ora. Pateni wirat moyo. Apa dendengane gender iki lho? Ha iya karang gamelan berkelas kok. Kagungane, kagungane Ki Totro Prasetyo. Wayange ya kagungane Ki Totro Prasetyo tapi campur karo gunaku karo nggone Ki Sulis Bronjong. Gawangane kelir iki gawangane kelir paringan saka bapakku penjane Pak Seno Auri. Ngono ya pensiunan angkatan Ludara AL AU ya Auri ki AU ora Alri nek Alri angkatan laut RI apa ya iki kotake ya padha le wah jan kotak ampuh kaya ngene ya iki mengko ya awake dhewe kanggo misungsung penjane Pak Seno iki awake dhewe mengko ngonekne apa ki jenenge gelang kalung Sragen ki siap ya. Sapa tak sinden sing ora iso? Iya. Paling-paling ya juang. Ah juang kudu sinden. Ya kon sanggulan kuwi wangun. Iya. Sanggulan to aku wis masuk kene iki sono apa andeng-andenge wis kayak kacamata nan. Iya. Dipeniti lambene. Iya. Iya, mengko kanggo Pak Seno gelang kalung. Gua ya. Angga but ya lanjut. Rina wengi. Nek peniti kurang gede ya paku bumi. Gede tetep paku bumi tadi ngono ku lho. Nganggo sing keren. Ayo monggo. Muntang manting tanjengna.
nyamblong to, Dang, nyamblong. Ngene iki kaya nek apa ewoh ngono iki lho. Ha iya. Wah, tenan nuansa ngene iki kek. Terus ora kok sik to, maksud e ewoh mantu ngono kae lho. Nyander pawon akeh doadang, ana sing gawe wedang, ana sing apa godhog banyu, ana sing kepel-kepel, sego ana sing jojoh-jojoh. Jadah lan sak piturute. Iya, iki ya ngatur kowe panuwun kanggo pasukan pawon sing luar biasa. Nyiapke wedang, nyiapke sego, nyiapke daharan lan nunjukan wajan luar biasa. Iki mau tak tonton lawe iwak laut. Wah, luar biasa Ki Sulis Priyanto. Lah tenan kok ya. Luar biasa tenan ya. Iki mau debok ya ana sing ngusungi dhewe sapa? Warga kene ya. Mau ana De Supar lan kawan-kawan ya. Lah RT-ne. RT-ne iki ra ngapa-ngapa. Merintah karo udut lah wis. Kae sing kae kuwi deboke iki pangan ngenget iki aja iki ganti ganti. Mongko wis kadung ditegor lho Reng. Mongko ana gedange lho Reng. Ayo ora apa-apa jenenge WRT teladan. Jaya gedang iya. Mbok we gedange sapa ora weru. Ayo. Sing penting wayangan kok le. Heeh. Gedange wong lor kali. Wah. Ngawur nyari ora. Monggo Butia lajengaken. Kenaken wis kasih sampun dipinangkani ya jambira tadi kok nek entek pamundutane wis bubar ngono wae iya iki sing ana sinem mau Reng ha iya gelang kalung ana iya terus kembang rawe ana mbok ya gelang kalung sik heeh iki penjane Pak Seno isih wungen iya mbok menawa napa memantau streaming YouTube iya matur nuwun pancen sapa-sapa ana Bu Yani ya. Ana Pak Seno pokoke nobar ning daleme kono. Wah iya. Gelang kalung sapa sing minangkani? Iki sing oh Mbangki ngacung kok Reng. Oh iya. Kuwi buka-buka buku kuwi goleki gelang kalung kuwi sing kaya ngopo. Iya. Ya gentenan karo Dik Mega. Oh iya. Mergo tak sawangi apa Mega kuwi kaya apa ya? Dek mau nyekrol HP iki kaya apa ya kaya sok-sok pura-pura enggak lihat ben ora ditunjuk ngarepe ning ora tetep tak tunjuk iya Mbak Anggi karo Mbak Mega sing minangkane iya heeh gelang kalung seragen kowe iya buka celuk jaipong jaipong yo Assalamualaikum. Oh ganjel, oh ganjel, oh ganjel. Jaluk di pendes. Hei. Ya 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 ya.
Ngamleng. Oh, lanjut. Ya rasa nggo jeda, rasa nggo jeda. Ndak yoga-yoga dobrak. Ya, ya. Kaki. Apa gelang kalung kagem Pak Sena men dipinangkane. Ya. Iki mau jane ya ana pamundutan kutut manggung ning pelok barang dadi ndak mongko ndak ora cocok. Sok dipinangkane tanggal 15. Ya. Kayak iki isih loro sing kurang dipinangkane ana Sinom karo Kembang Rawe. Ya. Ora sak kesusu arep neruske lakon nah. Ya. Ayo nyantai wae. Ya. Ya lakon cendhek. Ayo. Penak lakone mung garek wet. Iya. Ora mikir berat. Iya. Mergo wis delok referensi ning YouTube ki wis. Iya, kal teknologi to, Reng. Ha iya. Iya, ki Sinom Pari Joto. Oh iya. Sing minangkane urut. Oh iya, sak pupuh, sak pupuh. Pupune sapa? Pupumu kuwi. Pupuh kok pupuh. Wah. Ayo seko sing kidul dhewe mengalor. Oh iya. Bu Terna Tari. Tari kok Terna. Terna ojek. Ayo Tesna. Tesna ki sibak. Ae beda neh ya. Isih dodol saiki. Ya iya, isih buka. Iya. Iya, apa sing kita lebih dua. Ayo, mangko Bu Tarni. Iya. Nulot dan aku tomo masmu. Oke, terus kena sing semangat dhewe anu ki Pak Pardi. Sing kakung seniman, sing putri Pak Parjo seni waru.
ngawur kan. Seni baru sama sing sok mlaku tekan ndi iki lho. Ha iya. Wah, kowe arek ngerti kae dhisik tau disenengi Pak Ipung lho padahal. Tenan. Aku takon apa? Apa ya tenan tau Pak masuk jenengan yo seneng karo kowe. Kok ya ayu jare ngono. Ha iya ora apa-apa. Seneng ki bebas kok. Engga butar ni Mas Mira. Nulada laku utama kok. Engga. Butirna butarni butarni wis apa kemarin nyalirani saiki butia iki ra kena diwalik jenenge ra kena diwalik coba wali encer gak utah atene kimplah kimplah ya go butia kelingan sesok keli ke lo mas coyok gedang go ojo cerak-cerak banyu ndak ajur ngono kae lho sana go put ya oper Mbak Yoga ya. Yo. Tunu tak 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 tak. Kapati. Ramamut. Ya wajar ngono kuwi lah sing nintingi ya garwane dhewe. Ah wong wedok ora manut wong lanang ora manut. Malam Minggu desa ngeluh panjeneng lambe. Mampir
Dioper Mbak Saras 008. Film klasik. Iya. Superhero. Cium. Apa sampean wis lahir po? Hah? Wis lahir po? Lho aku kan nonton rekamane. Oh, rekamane. Saiki sing bajakan kuwi akeh ning YouTube. Potongan-potongan. Iya. Go. Pinasa tapa aku yo sapa-sapa kanggo para para miarso YouTube. Ya, iki mau penjane iki Anom Dwijo Kangko yo mriksani. Ya, mau WA aku, terpantau. Siap Pak, matur nuwun. Ya, iki aku yo mau live TikTok. Aduh, gelase utah. Ya aku mau yo live TikTok iki panjenengane yo rawuh ana ing bergabung nang nggon live. Iya. Terus nulis komen dalange wis ngising Nur. Tenan kuwi. Ha iya. Aku mau Mas ning jeding kana gabung live Pak Kangko. Ha iya. Ora apa-apa. Ha iya. Iya. Ora apa-apa. Eh matur nuwun. Iya. Tekan sapa iki? Banggi. Banggi. Oh iya. Bareng tak toleh karo mesem kula. Ayo. Mega ora sah muni ora sah iso wae iki iso. Ya. Mama. Pawe genjer ya. Aku kok kayak bubaran ya. Kayak wedhus sing sapa kayak mbok dicencang. Wiyaga kok sengit karo dalang kowe iki wiyaga. Ora kok sengit karo dalang. Ora lho liyane kowe marep rene kok marep rono dhewe ngungkur kowe. Iya. Ora seneng wayangan kuwi mbok ya wis. Terima nonton penonton. Nah ya ora apa-apa. Iki sinem wis dipirangkane. Ya, kembang rawe urung apa ya. Sapa? Ki gandeng mau kabeh kumanan sinom sing ora kumanan ming mega dhewe lagi. Mega takon koprol karo. Minangkane kembang rawe apa ya. HP ini dikembali sih. Ah, B, C. Ini arak chattingan kok. Eh? Arak chattingan. Oh, ya, apa-apa. Terus-terus no, ora masalah. Ah, iya. Kok kembang rawe main gatelan, Pak Pie? Ya. Main gatelan. Sing penting ki. Sing penting ki kembang. Ya. Perkara kerawene ki iso adus. Ya. Lah kok ngaten to? Apa ya sok adus wong ora. Kowe kuwi lho apa ya sok adus. Ora aku iki turu bar sahur turu bu, arep buka kae 6:30 tangi kok. Ya turu ki ngibadah nek poso. Heeh. Ning batang nek kuwi. Ora, ora bae.
Yo Mas, aku dilancarke sih. Iya. Ah, terus di apa kae? Etan ke. Iya. Yo. Sinom dirungokke kok malah kembang rawe. Sing akon sapa kowe? Gareng.
kowe sing ngajari sapa? Hmm? Sinom apik-apik dadi kembang rawe sing ngakon sapa? Hmm? Petro kok. Iki ngono bocah gedhe dhewe ora iso ngandhan. Apa perutak? Ayo. Sing ngakon sinom dadi kembang rawe sapa? Mudara. Gaduk lampu ora. Semar kok. Wis doleren ora? Doleren. Doleren. Wis tutuk lemu gojekan. Ha sayo ge disrepeke wae wis ora. Oh, dadak nguring-nguring ora. Wong tuwa ki arep ngrungokke. Ular kambing, ular kambang, ular kambing. Kok malih kembang rawe. Bisa ora sawerane Petrus entek. Ngerane ora. Eh, kae ratu Gusti awake dhewe Prabu Arjuna Sasra kae ngawe kae Petrus. Eh, sayo ta. Mareka den prayetna sumure wis. Oh.